Rio aja kok golek kulupan min. Kaya lah mble-mble PT apa sapi ngono. Pitik sapa teh dibeleh? Pitik tanggane. Kucing rembes ora duwe ambele pitik. Itu gede pasar kono ta mi kono kok. Ngene iki pasare sik tutup kabeh, wonge padha nglencer, But. Masa sih? Kandhane sing wis seru kok mosak-mosok ae. Yo ngono ku lak awakmu alasan ae. Kita dolen nang pasar dhewe. Tuwen awakmu. Aja sobo pasar ae, awake tas waras sunate sobo pasar meneh. Umat lah malah blaen aku. Rumangsangmu aku mari gendeng umat-umat ae. Diprenahno bojone kok bantah ae. Penggawean akeh slakatene nggih kupat barang kok rame ae. Salah gak gelem ngrewangi. Apa sih Pak, kupat kok mesti dibuntel janur? Lek dibutuh kertas sama lek kaya paketan mini kono kok. Dah, wong iki lek ditakoni ora tau genah jane. Lah aku dhewe ora ro takon nang aku. Ya takon nang leluhur kono. Lah leluhur sing ngendi? Wong leluhure wis mati kabeh ngono. Ya carane ya mati dhisik terus takon ndek kono. Oh, wong ditinggal sewengi wis memeti ya ditinggal mati. Tinggal mati meneh lah ngosek ora karep-karuan ta. Ayo kupatmu lho kok cuwili cilik men jemi. Engko lek gede-gedemu ndak ora entek. Awakmu lak di Jawa ae lah ditakoni lho. Tak suka. Kok sing kowe jangan apa mi kupatimu. Aja kakek lombok lho mi. Iki kakek lombok aku malih murus. Mosok lombok sak dilo kok kena kabeh iki lho. Arek ngemplok cerewet. Ora usah kakek cocot, terima mateng lah wis ah. Godhong sing kate gelepet mami digolekno apa urung, Pak? Godhong apa sih mi? Ya godhong gedang, mosok kate godhonge nangka. Yo iki sik kate budal golek mi kesusu ae kono udan. Kok oleh godhong ngene kok mrentahi wong lanang. Kok wedok kok ngokoni tok ae jalan lanang lho. Ayo godhong sakmene kae lho ate opo ae ngono. Ate ge buntul opo lho sakmene kae iki lho. Awas ae ora dientekno ya. Golekno sak blangsi ngono. Kaene kurang apa ora? Piye lek sakmono gelemek tok ya entek. Lah kate gelepet apa kate gelemek turu? Godhong sakmene kurang iki lho. Boleh sakmene lek sik kurang awas ae. Takon nggih ro kabeh kerene wis salah-salah. Mi. Sakmene kurang apa ora? Oh, cukup wis memenuhi syarat. Padahal daftar Kopassus saya memenuhi syarat.